Cih, sebisa balik gini latar panjenengan Abah Kasirin. Bapak DPR ya. Saha rombongan Sugeng Dalu Abah Kasirin. Matur nuwun rawuhipun. Bangsa katiga wiwit lumaku nala para karya kang padha deres angel panjenengan bangsa katiga ucume panjiran jam para patiwala joget hatian cek tua nom cek lagi rasane cek hampir cek tua termantane lawas sapena pancen nyoto tua tuban kakaloko mampir dik sida bakso mampir balik joto ya sini mi eling biyen ora sronto Sri Tanjung dipateni ono kepiye
coba mrene yo Dik bojoku ya sayang ngeteni diamirno mampir brik kowe arep tak jak rundingan yo jak ngeteni diamirno apa gak pengen ya pengen to Mas kok gendong ngomongan ya ampun tak rapi wayo golek keturunan gak bahaya Mas iki odit ngenteni diamirno gak diamirno sempat Mas iwaku niran hati kuat kok dadi pikiran Sakno apa enake Mas no gendong momongan enak to dik yen to mung dadi bojo selundupan ya ampun Mas jarine sapa sing akeh bojone nuko akeh rezekine ya ampun aja pater dik siji wonge kuwi siji sandangan pangane ya dik aja nuruti sing durung mesti cakri ya dik timbang kuciwa ora ning diamirno tembe burine mampir brik mampir jarene sapa sing diwayu lila wong wadon atine lara lho Mas aja pater senajan slirane mbok tuwa ciri jabrik tetep dipodo tetep dipodo jabrik donya kudu waspada pas podo lho brik